Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim lazina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Famin zalika mongko iku saking mangkono-mangkono kala mongko ngendika sapa Nabi Yakub. Ngendikane ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhi ini. Wala tayasu mirrauhillah innahu la ya innahu la yai'asu mirrauhillahi illal qaumul kafirun. Seko arah ini seko arah Nabi Yakub niku sakjane ngerti krana diomongi karo malaikat maut, diomongi karo malaikat Israil, nek putramu Yusuf isih urip. Golek ana arah membrono. Membrono iki ya karo nyudini kok ya. Membrono kae ngono karo nyudini. Wong le omong adep-adepan iki kok membrono ki ngendi? Membrono ya anu kono si Magetan. Wo kae anu njing Tembrono kae. Magetan iki rak sing nggone pondokan kae Tembrono apa, Pak? Temboro, oh Temboro. Dadi saka golek ana saka arah utawa arahe membrono karo nyudini. Nggih, ngalor ngetan. Wong putramu Yusuf isih urip.
Juga diomongi nek putramu Bunyamin ki ora nyolong. Wis tenangno pikirmu ora nyolong. Arepa saiki lemuni disengker karo sang raja ngertiya bahwa sang raja niku ora bakal gawe lara nyiksa utawa ngrugekke Bunyamin ki ora. Justru malah mulyake Bunyamin. Sing ngomongi malaikat Malik malaikat maut malaikat Israil. Tenangno pikirmu, justru Bunyamin ki mulya dimulyake karo sang raja. Mula saka arah ngendikane malaikat Israil kuwi Nabi Yakub terus ngendika, ya baniya, hi anak-anakku, izhabu padha menyango sapa sira kabeh goleki Yusuf. Padha menyango padha lunga fatahassasu banjur padha milang-milango sapa sira kabeh nakok-nakokke min Yusufa saking si Yusuf wa akhihi lan sedulure Yusuf si Bunyamin. Ae tegese istaklamu padha amrih ngertiya. Padha amrih ngertiya sapa sira kabeh ba'da akhbari Yusufa ing sebagian kabar-kabare si Yusuf wa akhihi lan sedulure Yusuf Bunyamin hiya Bunyamin. Fa inna khalahuma mongko sak temene utawi kahanane Yusuf pro Bunyamin iku majhulatun dan majhulke. Dimajhulke di anu istilahnya di masa bodohke. Di masa bodohke, majhul masa bodoh. Wa makhufatun lan disamarke. Bi khilafi hali Robila. Beda kelawan kahanane si Robil anak Barab. Mula ngene ger kowe saiki sing done ngomah kuwi. Wong anak Barab si Robil ya wis saiki cetha keri ning kraton Mesir. Ngendang-endangi kahanane Bunyamin apa piye ning cetha kejelasane Bunyamin piye ya rung jelas. Lah saiki kowe do menyango. Kono menyango lunga milang-milang berita golek sisik melik. Nek ra ngerti milang-milang berita ya golek sisik melik saka kahanane Yusuf karo si Bunyamin. Istaklamu ba'da akhbari Yusufah. Iki jenenge golek sisik melik tentang sebagian kabare Yusuf karo dulure si Bunyamin kuwi. Nek pancen kowe do isih welas karo bapakmu iki kana kowe menyang. Ora ning kokean ngomong gogok ning kene. Basa-basi ngerayu aku lek muni aja sedih-sedih, Pak. Kabeh wis tinakdir rasah dalil. Rasah ngomongi aku. Nek pancen do welas karo bapakmu pengin
gawe seneng, gawe ayem, gawe tenang bapakmu karo mbekteni bapakmu saiki kono lunga menyango golek sisik melik tentang adimu si Yusuf karo Bunyamin. Sebab kahanane Yusuf karo Bunyamin iku di masa bodoh. Iki sindiran lafat majhulah sing tafsir niki bahasa sindiran saka bapakne. Nyindir anak-anake kuwi. Lah kok nyindir anak-anake? Lah wong pancen Yusuf le ra ono memang sengaja digawe ra ono kok karo kakang-kakang iki. Ya wong pancen ora patek disenengi kok ya. Ora cocok karo Yusuf ki. Makane le nyindir bapakne nek pancen kowe iki mbekteni wong tuwa. Pengen gawe wong tuamu ki rada tentrem seneng, ayo kono kowe menyango golek sisik melik tentang Yusuf karo Bunyamin. Sebab kahanane wong loro kuwi rak di masa bodoh to. Do masa bodoh to karo Yusuf, do masa bodoh to karo Bunyamin. Terus ana sing ngomong kakang-kakang ini yo ora ngaten niku, Pak. Upamane aku ki oleh omong ora anane Yusuf kira rekayasamu to ngene lho. Dadi saiki ra ono saiki nang ndi ki mestine ya ngen-ngen karo rasamu masa bodoh. Isih urip mati masa bodoh. Ngeleh apa wareg masa bodoh. Ngeleh ben wareg ben. Nek didelok saka awake lemu ki wareg nek ketok. Ketoke lho. Sila. Kira ya kowe mung tidak mau tahu, majhulah dimajhulke to. Tidak mau tahu. Wong kemeron kok urip ki angger dikemuli kemeron. Sithik-sithik meri, sithik-sithik iri. Mula kahanane Yusuf ro Bunyamin iku do masa bodoh. Bahkan disamarke. Beda karo si Robil. Nek Robil cetha kowe laporan iki Kang Robil keri mriko wong dianu istilahnya dinggo jaminan utawa ya di nggogok ning kono rah gampangane nggo nunggu kejelasan tentang kebijakane sang raja. Wis rasah doko kan omong kono menyango. Saka arah kene membrono engko golek sisik melik. Nek ora ana sisik melik ya sisik-sisik apa to apa kuwi. Nek angel melik iki cilike. Kon goleki sisike. Wala tayasu. Lan aja padha kendhu. Aja padha mutung. Aja padha mutung. Sapa sira kabeh mirrauhillahi saking rahmate Gusti Allah. Saking benggange Gusti Allah. Ae tegese lataknatu aja padha mutung. Sapa sira kabeh min farjillahi saking olehe nglonggarake Allah wa fadlihi lan kanugrahane Allah. Ya aja putus asa, aja mutung. Usaha kanthi maksimal. Aja ngantek do kunut.
Kunut ki wong sing mutung, wong sing semple. Nglokro, wong sing nglokro. Seka oleh Gusti Allah ngekeki solusi, ngekeki jalan keluar, uga ngekeki kanugrahan. Sing baku menungso ki wajib ikhtiar, wajib usaha, kowe do usaha. Wa qara'a maca sapa Al Hasanu Hasan wa Qatadah lan Imam Qatadah min ruhil apa ya? Min ruhil farji min ruhil farji saking istilahnya gambaran jalan keluar. Terus bunine non wa fa'la kok bunine mem min far min rauhilah apa farjilah min rauhilah min rauhillahi saking rahmate Allah utawa saking pitulungane Gusti Allah. Terus wa bidomirai ta atau niku bidomirai kelawan dumae ra bolong niku lho masalahnya angger oleh ngisor iki bolong iki bolong kitabe iki nek bolong silite ngono apik jane. Iki bolong kitabe. Bolong silite apik. Sanepa lho kuwi ora saru lho. Kuwi iki sanepa ora saru, jenengan kowe kerep kok nek omong. Gampangane biasane wong niku ki cetil, biasane wong iki jan wis pokoke kumet. Angil le metu angil. Lah kok iki dilalae cangcul ngantek domong. Iki aku dikeki je. Sapa? Karo si A. Kono ki ngekeki kowe. Wah, iki lho kaya ngene. Wah, kono kok ngantek ngekeki kowe iki paling pas bolong silite lho ngono iki. Lek domong kae ngono kuwi iki. Nggih ta nek kok? Iki ora serono ora saru iki sanepa. Agi kelegan apa piye ngono lho. Iki nek iki bolong kitabe, jane apik bolong silite. Gek ora mamring ngene iki lho buntet kabeh sing dilalake. Iki sanepa. Jajal digawe sanepa dong ora. Wong dituthuk langsung kowe radong kok sanepa. Saya radong kok ya. Mah takon Ji. Sing disanepan iki sapa Ji? Lah ya kowe kuwi. Min ruhillah bidomirai maksude min rahmatihi ae tegese min rahmatihi. Nek ning ayat rauhi rae di fathah. Tapi Imam Hasan, Imam Qatadah ngendikaake rae di dhammah ora fathah. Ruhillah tegese saka rahmate Allah. Kowe aja do kendho, aja do nglokro saka rahmate Gusti Allah. Aja seneng kendho nglokro, perjuangkan secara maksimal. Innahu sak temene utawi kelakuan iku layai asu ora nglokro, ora mutung min rauhillahi saking rahmate Allah. Sapa ilal kaumu kejaba kaum al kafiruna kang kafir sebabe ora bakal duwe sikap nglokro,
duwe sikap mutung. Akhirnya terus semple saka nampa kahanan nglokro mutung keri-keri semple. Ora ana wong sing disikap nglokro mutungan gampang semple kejaba wong kaya ngono kuwi kelebu kaum sing kafir. Ternyata wong mutung wong nglokro iki jan ancamane bahaya. Ancamane mlebu ning golongan kaum sing kafir. Wong urip ki penuh dengan obsesi, wong urip niku semangat. Ning yo diwujudke kanthi ikhtiar, aja kok gampang mutungan, gampang lokro ki aja. Lah nek perkarane sing diadepi kok nyandung rintangan, nyandung ujian sing kadang kala metuki rintangan ujian iki sok nglarani ati, sok nglarani rasa perasaan lumrah jak niki donya. Donya niku temandang usaha ikhtiar ning kon nalika usaha nalika ikhtiar niku ora mulus kok ya. Banyak rintangan-rintangan sing metuki. Agile muni lewat dalan alus kuwi gelok mangsa ketemu kerikil je ketemu jelgongan kok muni dalan alus we. Karepe kon lus mulus. Ora ana kok ya mbok wong wedok iki sing dianggep mulus kae ra ya tetep ana kurange. Ming blegere sekilas wae mulus, asline mbok ting jluwok. Jenengan iki usaha temandang ketemu ujian, ketemu rintangan cilik ngono wis nglokro. Wujude nek kaya awake dhewe misalkan agi arep babah-babah dadi wong apik golek dalan padang. Ling lekasi ngaji menyang 3 dina menyang seminggu ana wong muni wis ra menyang. Lah wis ming ngopo kuwi? Ming ana wong muni kok ra menyang. Ngopo Dik kok wis ra menyang iki? Aku mono wong elek. Wah. Ming kena swara kok terus omong ngono ya. Niku jenenge wong mutung. Kamangka wong mutung kaya keten niku ki ora tok. Justru njlomprongke utawa nyemplungke diri ana ing dalem golongane kaum-kaum sing kafir. Aming duneni kok terus ora mangkat. Iki malah muni aku mono wong elek. Gara-gara iki ana wong ala. Ngaji ra mundak apa-apane we ngojah ngaji yo. Ming ngono iki lho miyane. Dadi ming dilokke ngaji ra mundak apa-apane. Lah kon mundak apa? Mundak dhuwur. Ora iso semono kuwi nek mundak lemu iso. Nek kon mundak apa ming dilokke ngene mutung. Kula ngrasake wong muni ngrasake wong alok wah wis mutungke mbiyen. Wong muni wong alok iku werna-werna. Gek elek kabeh ora tau ana sing apik. Le muni ku elek kabeh ora ana sing apik. Lucune meneh sebagian sing muni iki yo mangkat ngaji lho piye. Apa ora tobat nek ngono iki wae. Iki gek kepiye. Apik tenan. Wis angel kok rembuke. Sing keri-keri iki sing unine nyelekit tur ya keri-keri iki. Istilahnya hotline iki namanya. Jadi berita hangat. Tur news. Hotline news. Berita hangat tur terbaru. News sih.
nek do muni ya wah wis nek dibalekke nang nggon ati ngono jan ora paham kowe nglarake ati. Loru nek rasane ning gandeng kula iki wis tak sendhekke karo Gusti Allah. Bismillah. Ya Allah sing penting panjenengan ridho, menurut panjenengan bener ora dosa. Bismillah. Wong-wong sing sakliyane Allah nyocoki apa ora nyocoki, monggo sebabe sing iso maringi sekabehane iki ming jenengan. Maringi rahmat barokah ya jenengan, maringi ayem tentrem ya jenengan, bahkan maringi lahiriah duniawiyah ya jenengan. Nek kornika-nikae mentoke ming mangap-mangap tok aku ya saman ning ati tentrem. Penak banget uripe lha muni ya wangun kae sik Kiai Kopet ngono kuwi sapa ora to kowe. Ming do waton. Jajal nek ngono kuwi piye? Ya sak kopet-kopete kondang kene iki padiake. Kondang ngene iki sak antero kok. Lah wingi bengi wae nyatane ngisi merti dusun ning Karangmaja Wanasari. Nang kono ya jejeran tengok iki dewane provinsi. Lurahe carike. Jogoboyone, ayo gek sing muni ngono kuwi iki kancane mengkur ngendang-endangi sawahe wong kuwi lho menen. Dadi kancane dhek iki ming tukang ngendang-endangi sawahe wong rande sawah nganggur terus klintong-klintong nang nggir sawah ana cakruk tenguk. Ngobrol dadi ya mengkur wis. Kene iki wong dhuwur-dhuwur we cerak nang kono-kono wae kondang sih. Medhun saka panggung ngono ya do salaman nyucup sih. Padahal kopet lho piye kuwi. Piye kuwi nek ngono kuwi. Kok ya dicucup. Gek kowe sing lemuni wangi gene sprene ra ana wong nyucup. Semangkean. Ora paham kok. Ambok lehmu ngelek-elek aku kaya ngopo atiku tetep panggah. Sebabe backingku pusat. Kowe lah Gusti Allah sih. Nek kowe rak ming baking soda. Manyuk titik metu nang ngarep stadion kono ora ana wong aruh-aruh, wong ora ana wong kenal. Nah, kenale ya ming nang gethek pinggir desa. Kowe wis eling elek-elek ya Allah. Agene iki metu nandi-nandi wis ming halu wis ming halu nandi-nandi halu. Mlebu minimarket, parkir ngono metu ya wis pun dipotong mawon wis mboten sah parkir kok. Ah tenah kula kualat. Wah, njaba we karo kopet wedi kok piye. Njaba iki wedi lho. Wedi ndak kualat lah kok. Padake. Saking wedine ning ya tetep kula tinggali 5.000. Porasip mengkur parkir miyuhe 5.000. Kae jujul emoh ya padake. Arep kopet kae kandel iki ora mung tipis biyen. Kondian pokoke. Sarep nendi saiki? Mlaku ngalor do kenal, mlaku ngidul do kenal, mlaku ngetan do kenal. Gek kowe kenale ming nang nggir desa.
karo pecucak-pecucu elik wae. Wah angger ketemu ning kono iki do tengok arep tak wori. Terus aku arep telepon karya mie ayam cembing. Rene terus tak kon madang kabeh. Darane piye jembieh-bieh. Ayo anak petuk. Ngomong nek petuk, aku le wani omong ki ora bakal petuk kok ya iki. Ora wani omong. Kabeh iki nganggo politik kok, Bu. Ning lak lempeng ora kaya politike muwi ketoke muwi ngomong ngawur. Ya ketoke Majelis Ulama Indonesia J Prabowo korban gunakake dana APBN sah. Sah piye waton gak enak omonge sramutu tenan. Korban iki nggo pribadi jejeg dite negara. Aku iki nggo golek celengan ngamal jelas sing ndi ngamal ya negara kuwi padha karo. Iki terus piye model kaya keten niku kelasmu kuwi lho. Saiki kok dadi undet-undetan to. Menteri Agama nek ngendika ya ngawur malah saiki dilengkapi muwi. Suwe-suwe mah ming memeng ngrasake ngeten niku. Ngaji ngene iki mah genah wis. Iki wae ketoke semple aku ya. Semple ngrasake wong kok ngono wis. Muga-muga do sehat waras wae lah. Istiqomah le ngaji, ikhlas le temandang nampa kahanan, nampa ngamal, nekake kamulyan kabegjan tumrap kita sedaya wonten ing dalem kubur tekan akhirate sesuk. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.